sadurunge pasinaon dina iki diwiwiti monggo tetungga riyen nggih. Tetungga kawiwitan. Oke, cekap. Oke, kula presensi riyen. Oscar Jati. Hadir nggih. Gilbert Buku. Ada Bu. Oke. Gilbert, Oscar, Olivia, Ardani. Oke, Olivia. Ini kameranya dibuka dulu dong, Olivia. Oke. Ivan sama Mareta nanti nyusul, nggih. Oke, langsung aja dimulai. Dino iki para siswa bakal sinau babagan serat ulang reh pupuh gambut. Kedap, kula share screen dulu, nggih. Nggih, Bu. Sampun ketinggal. Ampun. Sudah kelihatan? Oh ya. Serat ulang reh pupuh gambut. Sampun tahu mireng? Wis tahu mireng? Wis tahu krungu durung? Sampun, Bu. Wis ya. Nah, sadurunge pasinaon diwiwiti tak puterke video sik. Nah, iki kok mligine tentang pupuh gambut utawa tembang gambut. Tapi mau contohnya tembang gambut. Dengar kan ya suaranya tadi? Enggak ada suaranya tuh, Bu. Oh, enggak ada suaranya. Tapi Iya. berarti saya tadi yang salah. Ngapunten nggih, nanti di akhir lagi saya puterin ya. Ini langsung Iya, Bu. aja ke materi nggih. Kompetensi dasarnya 3.2 menelaah teks piwulang serat ulang reh pupuh gambut. Nah, ini indikator atau tujuan pembelajarannya. Nah, iki gambari sapa ta iki? Kira-kira gambari sapa iki? Ono tokoh ning kene iki apa hubungane karo serat ulang reh pupuh gambut ya kira-kira? Nah, iki sing kanggit cah utawa sing nulis serate. Jenenge sapa? Jenenge kuwi Sri Susuhunan Pakubuwana sing kepapat kaping sekawan. Nah, biasanya disingkat PB papat. Apa to PB papat iki? Pakubuwana papat iki sapa? Iki raja utawa ratu kraton Surakarta Hadiningrat. Nek men iki rajane Kraton Solo. Kraton Solo wis tau durung ning rono? Sapa sing wis tau ning Kraton Solo? Sampun. Ampun. Nah, iki rajane Sampun. zaman biyen. Farel iki siapa ya? Ivan. Yang akunnya namanya Farel. Oh ya, Ivan Mahardika.
Oke, lanjut. Nah, serat ulang reh. Para raja jaman biyen ki wonge produktif cah. Senengane nulis, gawe karya. Nah, salah satu karyane Pakubuwana ki serat ulang reh. Serat ulang reh ki asale saka tembung ulang lan reh. Ulang tegese pengulang utawa pitutur, reh tegese dalan, tata laku utawa aturan. Nah, saka teges loro ki nek mau iso dijupuk dudukan utawa kesimpulan. Yen serat ulang reh yaiku serat utawa tulisan sing isine pitutur nasihat babagan tata laku urip menungso. Nah, nek mau wis Bu Hayu share ringkesan materine ya. Nah, ning serat ulang reh iki kasusun. Nah, ning jerone surat ulang reh iki ana 13 buku tembang. Buku iki apa ta, Bu? Kuwi kumpulan tembang sing padha. Nah, ku tembange sing padha misale gambung, kan bahasa gambung ya. Gambung ini terdiri dari beberapa bait. Nah, padha gambunge didadekke siji dadi sak buku. Nah, iki sing ning jerone serat ulang reh iki ana 13, sing 11 tembang mencopat. Wis padha ngerti to ya, tembang mencopat ana 11, ketambahan loro, wirangrong karo girisa. Nah, engko para siswa mligine mung sinau babagan tembang gambung tok wae. Nek dibahas kabeh engko ora cukup nggih. Nah, tembang gambung ning serat ulang reh nek mau kan sak pupuh to. Nah, sak pupuh iki kasusun dening 17. 17 pada utawa bait. Nah, pada ki jeneng liyane bait. Gambung ki asale saka tembung jumbo, tegese cocok utawa matuk. Nah, tembang gambung ki biasane cocok dienggo menehi piwulang utawa pitutur. Isine piwulang utawa pitutur. Nah, tembang gambung ki ternyata duweni sifat. Sifate piye? Sumanak, sumandulur. Nah, biasane ramah, persaudaraan sing erat. Lanjut. Nah, tembang gambung mau kan klebu tembang macopat. Macopat kuwi duweni paugeran utawa aturan. Aturane ana 3. Apa wae? Guru Gotra. Guru Gotra, terus Guru lagu. lagu karo Guru wilangan. Guru wilangan. Nah, guru Gotra kuwi apa? Guru Gotra kuwi cacahe Gotra saben sak padha. Gotra kuwi lare, padha kuwi bait. Nah, sak bait tembang kuwi engko ana pirang baris. Iki jenenge guru Gotra. Terus guru lagu. Guru lagu kuwi tibane swara. Swara apa? Swara vokal. A, I, U, E, O. Ing ngendi? Ing pungkasaning Gotra. Pungkasan ki mburi dhewe. Dadi kok ning baris mburi dhewe to, Cak, ana A, I, U, E, O ne. Nah, kuwi sing diarani guru lagu. Terus guru wilangan. Guru wilangan ki cacahe wanda. Wanda ki suku kata saben sak gotra. Nah, guru wilangan kuwi ngitung. Karo ngomongan karo ngitung. Nah, gambung mau kelingan ora ana pira bait, pirang bait nek mau sak pupuh gambung mau. Ana 17 ya. Ana 17. Nah, iki sing keloro, bait sing keloro. Aja nganti kabanjur sabarang polah kang ora jujur. Yen kabanjur sayekti kojor kan becik. Becik upaya iku pitutur ingkang sayektos. Nah, iki bait sing keloro saka tembang gambung. Nah, saiki goleki paugerane tembang gambung. Nek mau wis dijelaske ana guru Gotra, guru lagu karo guru wilangan. Guru Gotrane ana pira ya? Tembang gambung iki bisa didelok ana
gangsal, Gangsal, bener. Terus guru lagune apa wae? Sing kepisan. U, Bener. Ojo kepancing karo mburine ur ya cah ya. R iki ora termasuk. Vokale tok, a i u e o ne tok. Berarti u ne tok sing dijupuk ning mburi dhewe. Terus sing keloro. U, Terus I, i. Sing kepapat, U, sing terakhir. O. Oke. Terus saiki guru wilangan. Guru wilangane diitung nganggo driji karo ngucap. Ojo nganti ka banjur. Berarti garis sing kepisan 7 guru wilangane. Saged nggih? Nah, saiki sing keloro. Guru wilangane ana pira? Coba hitungan. Gilbert. Sabarang polah kang ora jujur ana pira Gilbert? Sabarang polah kang ora jujur. Pinten? 10, Bu. Oke, Dosa. bener. 10, sing keloro 10. Terus sing ketelu. Olivia, coba dihitung. Sing ketelu, yen kabanjur sayekti kocur tan becik. Pinten nggih Olivia? Olivia. 12, Bu. Oke. Sanes 12 tapi kalih welas nggih utawa rolas. Pelajaran bahasa Jawa lo ya. Itu bahasa Indonesia. Oke, saiki Ivan, sing kepapat. Piro Ivan guru wilangane? Becik 7, 7, 7, Bu. becik upaya iku. Iki kan yone ana loro to ya. Ane. Nah, kuwi diwaca ping pindho lho nggih. Upaya iku sanes 7 tapi 8 nggih. 8 ya Ivan ya. Terus yang terakhir, Iya, Bu. ayo Oscar. Yang terakhir ana pira Oscar guru wilangane? Ana 8, Bu. Oke, 8. bener. Nah, wis iso kabeh ya. Sesuk nek ana soal tentang tembang iso ngitung kabeh ya. Ngerti guru gotrone, ngerti guru wilangane, ngerti guru lagune nggih. Nggih. Lanjut. Nah, iki nek mau sing tok sebutke. Bener, guru gotrone 5, guru wilangane itu 10, 12, 8, 8. Guru lagune i u. Nah, gambuh ki to cah ameh lirike kaya ngopo wae, tulisane iki tetep padha karo iki. Ana 5 baris. Guru wilangane tetep 10, 7, 10, 12, 8, 8. Jadi ora berubah. Iki wis paten, wis baku nggih. Nah, saiki apa to isine tembang gambuh kuwi? Isine kuwi supaya awake dhewe iki menungso aja nganti duweni watak adigang, adigung karo adiguna. Apa to kuwi adigang, adigung, adiguna? Adigang kuwi wong sing senengane ngendelke kekuatane. Nah, sing kuat terus zaman biyen sekti mandraguna. Nah, kuwi terus sombong, mboten angsal nggih. Terus sing keloro ana adigung. Adigung kuwi ngendelake kekuasaane utawa jabatane. Nah, awake dhewe iki sok ben menawa Oscar ki dadi presiden nah ora oleh sombong karo koncone tetep sing rendah hati. Engko wis dadi presiden ora gelem nyopo kancane ora oleh ngono kuwi ya. Terus yang terakhir, adiguna. Adiguna kuwi ngendelake kepinterane. Nah, pinter. Nah, iki misale Gibet ki ranking 1, pinter banget. Terus sombong, ora gelem ngajari koncone misale, "Mbok Gibet aku diajari iki matematika iki piye?" ngono. Gah, harapan dhewe ngono. Ora oleh ya diajari kancane sing ora iso. Ben ilmune iki bermanfaat, ngoten nggih.
Nah, iki ndek mau. Ulas meneh saka pupuh kuwi apa? Pupuh kuwi kumpulan tembang sing padha. Terus padha kuwi apa? Padha kuwi paragraf utawa bait. Gatra kuwi baris utawa larik. Terus wanda kuwi suku kata. Nah, kuwi sing penting ning tembang macapat, tembang sing tok pelajari apa wae saka kelas 1 mbiyen iki bakal metu terus. Bape ya kuwi terus ngoten nggih. Nah, ana pitakonan apa ora? Saka pasinaon ndek mau. Kira-kira sing durung paham apa? Wis paham? Sampun. Sampun. Sampun ya. Tenan lho ya. Saiki gentenan tak takoni lho ya. Nah, saiki awak dhewe dolanan ja. Nah, iki ana games turnamen pasinaon. Nah, engko ana 3 babak. Babak 1 kuwi soalé gampang. Terus babak loro ki sedengan. Engko babak 3 kira-kira soalé rada angel. Sing babak 1 poinnya 10, sing keloro 20, sing ketelu 30 ya. Nah, engko tak hitung. Sapa mengko sing menang oleh hadiah. Babak 1. Iki wong 4, wah pas 1-1 iki. Duh, Farel ilang iki. Wis ra apa-apa. Babak 1. Seka Oscar, coba dijawab. Tembang gambo kadadian saka 5 gatra. Tembung gatra tegese padha karo apa? D. Baris. Baris. Wow, bener. Bener nggih? Oscar oleh poin. Selanjutnya. Saiki Gilbert. Saiki. Saben sak gatra duweni pirang-pirang wanda. Wanda padha tegese karo apa ya, Gilbert? B. Suku kata. Dicek, bener apa ora iki? Oh, bener. Bener nggih, wis. Berarti ngrungokke iki ndek mau. Gilbert, bener. Selanjutnya. Olivia. Pupuh gambo saka serat wulang reh cacahe ndek mau ana pirang bait ya, Olivia? A 17. Pinten? A, B, C, D, E? A. Didelok, bener apa ora iki? A. Oh, bener. Oke. Olivia bener. Saiki terakhir. Ivan. Pupuh gambu ing serat ulang reh kadadian saka 17 pada utawa bait. Pada wis tak sebutke malah. Pada jeneng liyane ya iku apa? Ivan. Baris, Bu. Apa? Baris. Tenan iki. Oh, salah. Sing bener apa? Bu. Sing iso jawab oh dilempar. Pertanyaannya dilempar sapa sing iso jawab? C. Bu. Apa sing arep Bait. jawab? Oscar, napa? C. C. Oh iya, bener. Wah, nek salah iki iso dilempar ya, Cah ya. Sing oleh poin Oscar. Yo, saiki babak selanjutnya. Oh, isi ana babak 1. Bali meneh rebutan iki berarti. Pupuh padha tegese karo apa? Ayo, D. Ivan dulu boleh Kumpulan tembang kang sejenis, Bu. apa? D. Kumpulan D. tembang kang sejenis. Oke. Oh, benar. Nah, Oscar oleh poin meneh iki. Saiki bariki soal rebutan ya. Disik-disikan ya. Ayo Gilbert, Olivia, karo Farel sing menang Oscar lho, sing oleh hadiah Oscar tok iki. Rebutan lho ya iki. Ayo babak loro. Ngisor iki sing ngendi? Sing kaget utawa
Tulis serat ulang C kae. Sefu. Oh, saya salah. Yo, sopo B sopo sopo. B, Sebut nama C. Ini mau Oscar B, sopo, Oscar B, Gilbert Oscar ya? B, Oscar B. Adek mau dicek Salah, angkat tangan si aja langsung jawab. Gilbert ya, dek mau sing jawab ya. Apa Gilbert dek mau? Bebek, Bu. Bebek. Wah, bener. Sing oleh poin Gilbert. Nah, soal selanjutnya. Nah, guru lagu yo iku apa nek mau angkat tangan. Aja langsung jawab. Oh, disian Gilbert iki. Apa Gilbert? Dadu, Bu. Do. Oke. Ya, Bu. Oh, bener. Ayo liane aja kalah iki karo Gilbert iki. Selanjutnya. Guru gotra saka tembang gambuh ana pira? Oh, Oscar wis ngacung iki. Pira A, Oscar? 5. A, gangsal. Oh, nggih. Oh, bener. Bener, Oscar oleh poin. Selanjutnya. Ayo, cacahe wondo ing saben sak gotra diarani apa? Gilbert. Apa Gilbert? Bebek, Bu. Bebek. Guru bilangan. Oh, benar. Gilbert. Selanjutnya. Guru bilangan saka petilan tembang gambuh ing dhuwur yaiku Ivan. Sing ameh jawab yo, Ivan yo. Guru bilangane apa? Seka becik ngupaya iku pitutur ingkang sayekta. Sandik mau wis ya. Apa Ivan? Jawabannya apa Ivan? Apa? Rak krungu suarane. Sefu. Didelok. Oh, benar. Ivan, oleh poin Ivan. Nah, saiki babak ketelu. Waktu ini ameh entek iki 10 menit iki. Muga cukup ya. Nah, manut petilan tembang ing samping iki, wong sudra kuwi wong sing apa? Tutur bener puniku. Sayekti apantes diniru nadyan metu saking wong sudra papeki. Lamun becik nggone muro iku pantes sira anggo. Ibu B. Apa iki sing jawab iki? Farel. Oh, Ivan. B. Bebek. G. Yo, Bu. oh iya benar. Benar. Selanjutnya, ayo Oscar karo Gilbert ojo kalah iki. Udah ngacung ya, bariki ya. Nah, iki. Apa iki? Mula muruk bab tindak tanduk kang becik sanajan saka wong sudra iku pantes ditiru, dianggo, dileksanakake utawa dianggo. Oscar, napa Oscar? A, tiru. Ditiru. Wah, salah. Sopo selanjutnya? Ivan. Yo Ivan, apa Ivan? Ivan ngacung iki apa? Ditiru Bu. Ditiru mau salah kok Oscar. Yo dilempar Gilbert, napa Gilbert? Iliane tinggal telu B C D sing pundi? Laksanake, Bu. Dilaksanake, dicek. Oh salah. Yo liane ganti Olivia, coba apa Olivia? Tinggal loro. B.
B. Olivia nopo? Bu. Dadu. Dadu. Dodo, Bu. Dadu. Oke. Oh, benar. Gampang tuh cah pilihannya papat. Olivia oleh poin. Yo selanjutnya. Isine Sekar Gambuh yo iku bab larangan manungsa aja nganti duweni apa? Bu. Olive, Bu. Oh, Gilbert dulu ya ngacung. Apa Gilbert? Ah. Abu. A. Didelok A. Abu Oh, A. benar. Benar. Selanjutnya. Olivia orang angkat tangan no. Angkat tangan. Baik, selanjutnya. Miturut isine tembang kasebut kang gambarake watak ngendel-ngendelake kekuatan yo iku hak waca ana pocapan D, Bu. D. Ivan jawab D. Oh salah. Yo selanjutnya sapa? Kijang, Bu. Olivia, nopo Olivia? Ulo, Bu. Ulo. Oh salah. Oh 3 loro. Ayo. Gilbert, Oscar. Oh Gilbert, apa Gilbert? Kidang, Bu. Dang. Oh benar. Gilbert. Yo selanjutnya. Sing dikarepake telu pisan mati sampyo cakepan tembang kasebut ya iku sinten? Ivan, apa Ivan? Oh Oscar, C, apa Bu. C, Bu. Oscar? C. Oh jawab CC Ivan. Oh bener. Lagi Oscar kalah cepet iki, rapopo. Selanjutnya. Wah, wis entek ternyata. Oke, mengko tak total nggih, sapa sing menang. Kok tak delok. Tak kei hadiah mengko sing menang. Nah, pasinang dina iki cekap semanten nggih. Matur nuwun. Ana pitakonan apa ora kira-kira? Mboten, Bu. Boten sampun jelas nggih. Nggih, Nggih. cekap semanten, matur nuwun, sugeng siang. Matur nuwun, Bu. Nggih. Turnuan, Bu.